Ya ngono semrawut akeh rambute. Yo. Kang, Nen. Nyilih gunting ora sudi ngapusi aku. Ngeren. Lho, ini kaya cah cilik punan. Kaya bayi. Pun cedak lah. Wayang sakmene mbane iki menangan lho iki. Prodok kalahan. Tur kalahe gur sepele kali Patih Sengkuni kebangetan. Wah, Petro. Elok tenan. Elok pripun? Sengkuni saben samtak tibane kuku Pancanaka. Dewe mudhar tinggal lunga tangi meneh. Tibane kuku Pancanaka mudhar tak tinggal lunga tangi meneh. Kula nggih ngoten niku. Kula niki kalih bojo kula ngerti tinggal lunga malah tangi. Nek bojo kula nek malah tilem kula niku mun. Ora dilawanan tekan tinti. Bidaya apa Sengkuni? Bapakmu nang ndi? Nun. Bapakmu nang ndi? Ayah sinten? Wah, Semar Badranaya. Nika lagi mancing nika. Wong kali renek banyune dipancing. Daluwun kon rene nggih. Mados iku lho to. Mulai diapurmu iki sapa? Lah kaya kok aduane, Geng, Bagong rene aku kangen. Ora nganggo kowe wis enek liyane. Nggih wong lawas. Rumangsa bayarane kurang metu bar niku mlebu meleh. Lungguh. Nun? Lungguh. Nggih. Jare mbiyen nyalonke dewan. Krungu mak seruwing ngene lho. Petro malah tak kongkon golek pakmu. Petro neng ndi? Lah kirangan. Sik to neng ndi to Petro iki mau? Tak rungokne kokone ndan tak tungder-tungder, ndan tak tungder-tungder. Malah kon golek Semar malah ora pethuk. Mboten panggih Semar. Wong ngene ngono lho. Ngene lho, Pak. Ah, yo. Digoleki ora temu malah nang kene ndekem ora. Goleki karo Ndara Werkudara. Semar. Enten apa, Gus? Nimbali Dumat kula ya mut raimu iku. Ya tak belah apa piye? Kene iki tak belah nang senggreng apa piye? Wes saiki bareng ra dadi nesan-nesu. Sembar. Sengkuni. Enten apa? Maju dadi senopati. Sik tak bacutne lho ngomong. Sengkuni madeg dadi senopati. Ngono ayo. Mboten gentike malah ora. Apalamu akeh men to Mar. Tibane kuku. Nggih. Napa kukune bar jenengan kethoki? Ora kena dikethoki ora. Nggih. Terus mudhar syukur ning urip neh. Leh, syukur piye ora? Urip neh dheweke. Bola bali ngono terus rene entek nganti bosen nganti jeleh aku. Mareka den prayitna semurire eko balik tityane kandayane. Trisunya purnama sasi. Sing jenenge otot niku kalahe karo otak, okol niku kalahe karo akal.
Sampeyan pancen luwih digdaya, sampeyan luwih perwira. Ning sakniki sampeyan kalah pinter karo sing jenenge Patih Sengkuni. Kok ngono piye? Sakniki monggo kula dherekaken mengo dumateng sejarah ingkang sampun kawuri. Nalikanipun para Pandhawa kaliyan Kurawa rebutan Lengatala. Lah, satemah Lengatala kala wau dumawah wonten ing Jrambah. Dumawah wonten Jrambah nalika semanten kaliyan Patih Sengkuni Lengatala kala wau kangge gulung. Nggih. Satemah wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni nika kalepetan Lengatala. Mongko dayane Lengatala lamun to sak randuning badan niki kalepetan dayaning Lengatala badhe tantedas dening pusaka menapa kemawon tinatah mendat sinuduk putung tinumbak bengkung. Aja ta kang wujudipun pusaka marcapada nadyanto pusaka kadewataning gulung ngangge Lengatala. Akan tetapi ada sebagian tubuh dari Patih Sengkuni yang tidak terkena minyak bulus. Tala. Oh nggih, tala nggih. Minyak tala nggih. Nenggih ingkang mapan wonten ing dhuwur wonten ing Cantaka. Cantaka ya apa? Wadidang. Wadidang ya apa? Mangrada ndungkluk. Kula sing mboten kirang dhuwur. Ile duweke 200. Oh, Pak. Apa Ndara Werkudara? Mosok ning kono kuwi. Alah, angger niku mang coblos. Mudar dhek, ora omong mau-mau. Wih, saya. Karena ndi wawi. Ngene jenenge rade. Ngapo tau kadung ngadeg aku ora. Iki lho. Apa to? Sing dibisikke Semar mau apa kowe lak yo ngrungokne? Oh, kowe rung cukup umur le, kowe rung cukup umur kowe. Rung iso kowe kaya ngono kuwi. Malah iso klerak-kleru wis malah dadi buta engko malah. Aja ngapusi to, aja ngapusi. Ha? Sing dibisikke apa? Aku lek ora ngerti dhewe ngene malah tolah-tolah plong-aplong ora ngerti dhewe no. Kuwi kawruh werit, kawruh wingit. Ha? Guru SMK mbiyen Bu wingit, ora ku. Werit ora angger menungso iso nampa, tur upamane iso nampa, woh duwe kadigdayan ingkang linuwih. Nah, kuwi sing tak jaluk. Piye Kakak? Apa ki mau sing dibisikake apa? Lho. Apa? Hah? Apa? Kupingmu kopoken ora. Mau disugok-sugokne ora. Jer Basuki mawa biya mergo ki kawruh luhur. Hah? Ora mung luhur wis asar magrib aku ya gelem. Mau tak kepruk mimbar lho ora seneng aku. Wes ngene. Kosek. Kosek aku dudono. Jer Basuki mawa biya, lakone panjang kok kudu mawa pangorbanan. Oke. Nyo 11.000. Lumayan iki. Kena tuku tisu. Allah. Gilane kaya ngono kuwi ora. Nah, 200.000. Nah, ini ikhlas lahir batin, ikhlas banget.
bisikno kawruh apa ki mau nganggo eling-eling apa piye? Ora usah. Kutut manggung Aja masuk angin iku malah. bisikno aku 200.000. Ya, rungokne tenanan. Oke. Sing dibisikke Semar nggene Raden Werkudara. Hah? My God, oh my darling. Masa kuwi 200.000. 200.000 entuk kuwi tok. Lah sing pancen dibisikke mau ya kuwi kok ya ora. Sik ya. Wih, tak udar-udar. Banget nakal banget iki pentrake kok. 200.000 iso entuk kuwi lho. 200 iki kudune entuk sandinge. Terus Tak dude. Wah, tabuhi dhewe ora. terus Loh, Woi. wait. Jadi, arep kapake aku, Yen. Iya. Adik apa sekarang? Iya. Wait. Pedro. Dudu. Joget. Pedro, nun. Wah, enggak niki, ndang blues mawon. Aku bingung sing endi. Sik kula rungokne sik. Lah niku lho ketok iki prat-prut. Niki jari ini mang silakne mriki sik. Nah, niku lho. Alah, ganteng nek. Ciluk ba. Niku lho dek mesam-mesem niki lho. Ndang blues kemawon. Wah, gilani kaya ngono semrawut akeh rambute. Yo. Kang, Nen. Nyilih gunting ya? Ora sudi ngapusi aku iki. Ngeren. Lho, ini kaya cah cilik punan. Kaya bayi. Pun cetha ta? Werkudara. Arep ngapa Werkudara? Aku wis ngerti pengapesamu. Utang wirang nyaur wirang, tang pati nyaur pati. Kowe sing nyebar penyakit sak jagat. Ripalungguhan iki kowe ngunduh wae karmamu. Iya. Halo Bandung, ibu kota beriangan. Nyonya nyanyi. Ambumu keringetmu kaya paok, Gong. Ndal nang ndi nggo parkum. Dalu ngono. Ndara Bima Apa? nyuwun markum. Ya. Sebentar. Sepertinya aku pernah bau seperti ini. Ini ngopo ya? Pisan meleh. Oh. Sik. Apa ya?
Meleh. Aja. Meleh. Aja. Meleh. Aja. Aja. Meleh. Aja. Ora. Asem jumbleng to mau. Diane tegel banget. Pergi darah. Pergi hati. Mati akhir kita. Love yang sae, love yang suci. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara sakwuse Patih Sengkuni mati dianing perang Baratayuda iki Yayi Sena kok rewangi adus getih udan loh nganti nuwuhake pangorbanan sing ora sithik iki yektine Yayi Werkudara golek apa iki wis ngancik ana pungkasane Bratayuda ya kene bab iki lagi kok takokke wis cetha yen paperangan iki dadi telung perkara rampunge utang luare nadar lan ilangi angkara murka kuwi isine Bratayuda bener Werkudara sing jenenge wong perang kuwi lak mesti golek menang. Lah pitakonipun Kakang. Banjur upamane Siadi unggul ing Bratayuda apa sing kok goleki? Sing tok karepake kepiye Yayi yen Pandhawa jaya ning Bratayuda Siadi bakal ngukup negara Ngastina nanging kuwi dudu kanugrahan kepara malah kesusahan merga Siadi mung bakal entuk negara sing rusak kraton sing remuk yen perlu kowe malah ditinggali utang merga bondo Ngastina wis entek ngguragat perang dening Kurawa. Siadi mung bakal krungu tangising randha panjeriting bocah lula lan wong cacat sing dadi korban perang. Lah banjur anggonmu toh jiwa raga sajroning perang iki kowe entuk apa? Kresna kakangku. Kowe iki takon apa mung pengen jajaki karo batine Werkudara. Helinga manungsa lair mbiyen ora nggawa apa-apa. Ya merga kamurane pangeran banjur manungsa diparingi piranti genep lan 1000 kebungan. Sing tegese wong urip kuwi tanpa pawitan lan paitan. Weruh-weruh mung kari urip banjur tinuntun dening purbane Gusti. Mula urip sing bener kuwi mung pasrah sumarah tanpa rasa milik karo apa wae. Tanpa beda kelawan sumpahe satriya sing kudu sepi pamrih rame gawe. Jroning Baratayuda
Aku dadi piranti ning bebener supaya ngisas angkara murka. Aku ora ngarep-arep apa-apa, ora pengin bebungah apa-apa. Kejaba mung ngasihi Hyang Agung. Cacat ngopeni wong lolo bakal lakoni kanthi ikhlas. Merga yen uripku bisa piguna tumrape wong akeh, kuwi sewu nugraha sing tak tampa Kresna kakangku. Wah, adhiku Dian. Rinangka kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya setukang walang abdi Adiku wong gagah. Seklimah ucapmu nanging mentes lan pantes dirungokake. Kowe kuwi arang-arang guneman yen gelem ngomong kok nentremake rasa nadyanto agak-grual-grual bleglermu. Nanging yektine batinmu isi mutiara ingkang tulus lan suci. Werkudara, apa? Tak jaluk aja lena. Aja nganti suda ing kawaspadan. Merga benggole Kurawa Duryudana isih urip. Nenggih risang Duryudana cansut taliwondo ambekos lirpat saka sumangkah agawe iris mara tan urung pakeng pati
Badak nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang Apollo Ratu Untat Putra Maningkrat Werkudara aja gembilu sirahmu aja gleleng pacakmu nadyan ripalungguhan iki aku wis ijen tanpa ruang tanpa wadya bala babar pisan nadyan to mung kari mudhar parandene tembung wis atos kaya ngono Kurupati kakangku apa abamu buktekke karo wong sak jagat ana madyaning Tegal Kurusitra iki sapa sing glundung ndase bosok koklok dirubung laler udel-udel wadukmu
Mandha tata gati saya indriyak sasara maruta bawana bana margana Werkudara aja gleleng aja gembelo sirahmu nadyan to wis kelakon ngajar Duryudana nanging aku urung mati Werkudara upamane aku mati kowe menang ning Bratayuda rumangsamu kowe menang ning sejatine kowe iki kalah kowe wiwit cilik nganti tuwa mung dadi wong rekoso entuk-entukane wong prasaja wong jujur gampang kowe diapusi karo Kurawa bola bali kowe mlebu ning alas dadi wong buangan dadi kere saiki wis tuwek arep entuk negara mongko negara Ngastina Kotong kowe mung arep nemu wong lolo rondo lan wong cacat sing njaluk tombo karo kowe yen perlu malah kowe tak tinggale utang nganti sak cindil jaman saiki penak apa piye genah sik penak jamanku mbiyen Wah! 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 Werkudara Werkudara manut kodrat Duryudana iki semune durung wancine mati kudu ngunduh waing karma kang tinandur sak dawane uripe merga Duryudana uripe mung disengker dening kanepson nyebar kanistan lan gawe kapitunan mula dina iki Duryudana durung bisa mati mung agak-agak sekarat ora urip ora mati watananira layu gocam rahnya maratani Hyang Agung mugi paduka tansah paring pengayoman dhumateng Dastarata Gendari dari nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kakang Adipati kaya ngene iki entuk-entukane wong tuwa sing kurang permati anggene nggulawentah karo anak semono akehe Kurawa sing cacahe 100 kuwi ra sithik ya merga saka akehe anak nganti bingung anggenku nuntun marang kautaman nuntun marang bebener mula bener pangandikane para wasis bener pangandikane wong-wong biyen kuwi yen duwe anak akeh kuwi yen pancen duwe bondo
bisa ngragati ning ing bab kapribaden iki kala mangsa sing mrucut. Kowe mbiyen tak kandhani duwe anak loro apa telu wae kowe ora gelem. Kowe tetep nekat pengin duwe anak akeh. Kowe tak jak prei sewengi mbesengut. Apa-apa kok mungsuh, apa-apa kok mungsuh. Anggenku nuruti karo karepmu nganti kaya babak dengkulku kaya pedhot-pedhot boyokku. Kudune lak ya ngerti wong iki lan nyambut gawe aja dijak ngono dhisik. Terus bareng Bratayuda dadi piye? Bareng Bratayuda dadi piye? Entek resik. Ing atase wong 100 kok siji-siji ora dingengehi babar pisan. Piye dari iki piye? Nun sewu Kakang Adipati. Kula suwun sampun ngantos nglokro lan kendho dados penggalih paduka ing kadiri rujit raosipun menika yektosipun mboten namung paduka nanging kula menika sampun ambyar buyar raos sing manah kula. Kula menika ingkang ngandhut dumateng para Kurawa kula ing mbrojolaken para Kurawa sebit rontang-ranting raos sing manah kula ning menika mboten badhe rampung menawi namung dipun tangisi kemawon. Banjur aku kudu piye? Wonten tembungan anak polah bapa kepradah. Kedahipun menawi anak-anak menika sami pejah, wong tuwa mboten namung kendelan kemawon. Sik. Banjur aku kok kongkon piye? Aku kok kongkon piye? Kon maju perang. Ing atase Pendhita Linuwih ya kuwi Begawan Bisma. Panjenengane iki prajurit Maharata. Sing duwe kadigdayan linuwih swacanda marana dheweke ora bisa seda yen ora saka kersane pribadi ning nyatane bareng Bratayuda kalahe mung karo Sri Kandi. Kalahe karo Sri Kandi. Piye ngono kuwi? Sing jenenge Begawan Durna kae gurune wong perang. Murid-murite kabeh peng-pengan merga digulawentah karo Kumbayana ning Kocapa bareng Bratayuda dadi nyatane karo Trusna Jumena dipagas janggane glundung sirahe nggih bal-balan. Widurna. Narpati Ngawangga Basukarna kaya anake Dewa Bathara Surya duwe pusaka pepethingan ya kuwi Kuntawijaya Danu. Sing jarene duwe kerewaja anting-anting kawaca ora tedas marang gaman apa wae ning nyatane bareng Bratayuda dadi glundung mustakane tanding karo Arjuna. Durung sing kok gala-gala sing kok gadang-gadang ya kuwi adimu Patih Sengkuni jare mbiyen gulung Lengatala ning nyatane bareng Bratayuda piye? Bareng Bratayuda dadi piye? Mudar deh. Ora kena dikukup. Duryudana kembiyen laire barengi sono ajak mbaung sak negara Ngastina diweca karo Kanjeng Rama Wiyasa jarene bakal dadi satriya dugdeng samaladeng ning nyatane bareng Bratayuda jare kabare diguwang ning alas tindhi karo watu gedhe. Ora iso obah mbok mati mbok urip. Lah kok aku kon mungsuh Pandhawa ki banjur bunciku ki apa? Apa kowe ora kelingan aku wong Cala Hina, aku wong Caca Netra, kok kon maju perang iki piye? Aja meneh kok maju mundur wae aku iki rekoso, ngerti ora? Apa sengaja kowe arep mateni aku ben aku mati kowe arep rabineh ngono apa piye?